Dah. Iku tulang anu sapi. Salam dong, Dek. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Akhirnya. Baik, jangan salam malah. Ini. Dek. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, bolo. Ini Bang Kecil arep delok-delok kebun iki. Cuman kotor banget ini bolo kebun. Pecah. Mana? Mana? Ya kan rusak. Iki ana duren, Dek. Soe ora tilik anu bolo. Iki ana duren, iki duren. Tapi teko biji bolo iki duren. Wah, iki bolo. Katanya ada cabe. Cabine wis dicipok. Ini wakai ini. Isi dulu. Teko duren kabeh iki. Payake ra gede-gede kan lho. Hah? Apa? Iki tuh singkong itu. Biarin. Ojo. Ini wangi. Ini ada isi. Ki ono, ki isine akeh iki. Kalau ini? Nah, sama. Durian udah enggak ada. Duriane wis entek. Duriane wis entek ra ono. Apa kae? Ojo Dek sing ini wangi lho, Dek. Kayak manis. Ini apa, Dek? Ini biji apa ini? Coba. Ini pisang. Masa? Kan sama. Tuh. Ini tah? Itu kan pisang. Masa iya? Bukan pisang. Dari pisang tuh. Harus pisang. Karena pisang. Kok pisang? Pisang. Lagi apa iki? Bisa nebak ora? Iki apa iki? Waduh buat. Ya iku apa jenenge? Itu melon. Emang iki pisang, Dek, ora iki, Dek. Lompong. Lompong. Nah. Lapong ngono. Gula apa? Gula apa? Hah? Pisang. Keding ini saya nggak tidak. Dek sembarangan ae. Iki ono meneh padha. Iki biji durian tapi. Iki biji durian. Durian. Mana? Pisang. Durian. Durian mana? Iki lho. Oh. Bukan pisang. Pemenane sapa ora, Dek? Oh. Kaput aja tuh bisa tinggi sama kayak itu. Lah kuwi sapa ora? Tapi di tiang kaputnya di mungkin itu sama dede tuh bisa. Oh, Ya sih. kira wedi tiba. Ya tapi kok latihan Pak Pit kok ora gelem. Seharusnya gelem no.
Golek apa kowe? Engko ana kula nggo. Iki anu bolo, iki engko sesuk ra. Ya sewulan rong wulan iki arep dinggo anu bolo, dinggo hajatan wong. Dadi arep diresiki. Disewa tempate kanggo wong hajatan nikahan. Tuh. Tapi kudu di babadi diresiki sik kabeh. Iki. Oke. Nek wis resik, tukang tenda masuk langsung digawe. Hah? Nah, korek mati kok. Ayo. Balik lewat kene lho. Ojo ono pempes ngono kok, pempes. Yang iki oyot iki. Mati tapi. Mati oyote. Oyote mati iki nah. Anak pisang. Batang pisang.